Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi awfa likulli amalin jazaa. In khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in, amma ba'd. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, sesepuh bini sepuh, tokoh agama, tokoh masyarakat, jabat pemerintah, Bapak Ibu, keluarga besar Taman Pendidikan Al-Quran Nurul Falah, Dewan Asatid, Asatidah, wali murid, wali santri, Bapak Kepala Desa, Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas, konco-konco banser, sedaya kemawon ingkang kula hormati. Alhamdulillah malam hari ini kita sareng hadir. Niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faedah, maslahah, beto hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Salawat ma'asalam mugi tansah kunjung wonten ngarsa dalem Rasulullah. Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Kula saking Selopuro Blitar dipun timbali kapure sowan wonten majelis menika nderek-nderek nambahi jangkepi genepi hajat panjenengan. Hajat panjenengan dalu menika haflah akhir sana ugi halal bihalal. Niki sing diomongne haflahe apa halal bihalal yu. Hei. Kalau sing ning ngisor kae lho. Ketok ora karo aku kae. Ketok apa ora? Kok iso ngaji kok waduh. Ngaji niku sing penak cedhek, Pak. Kudune bapak-bapak ki ning mburi, ibu-ibu ning ngarep. Ibu-ibu ning kono, masyaallah. Aeneh kok iso waduh. Minjang malih lek ngenekne pengajian aja adoh-adoh ngoten niku. Ora penak omong-omongan adoh. Oi. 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 Para hadirin sing disampaikne teng kula niku hajate halal bihalal. Saiki diomongne halal bihalal, sok tahun ngarep ngundang neh tak omongne haflah, ngoten nggih. Para hadirin, lek awake dhewe ngomongne halal bihalal, berarti awake dhewe ngomongne ati. Mergo wong sing gelem halal bihalal kuwi atine waras. Lek atine lara, lek atine enek penyakite ora gelem halal bihalal. Lek atine enek dendam, enek marah, enek hasud, enek iri, enek dengki, maka orang-orang seperti itu mboten purun halal bihalal. Mula Kanjeng Nabi sampai dawuh ala wa inna fil jasadi mudghah. Wa in salahat salahal jasadu kulluh wa in fasadat fasadal jasadu kulluh. Dawuh Kanjeng Nabi, di dalam tubuh manusia ada segumpal daging. Kok daging kuwi apik mongko manusa apik, kok daging kuwi elek mongko manusa elek. Kok daging kuwi waras mongko manusa waras, kok daging kuwi lara mongko manusa lara. Ala wahiyal qalb, daging itu namanya hati. Jadi manusa iki ning awake karo Allah dikai daging sing jenenge ati. Pokok atine waras awake ya waras.
tapi lek atine lara awake ya lara. Sampeyan iki lek pengin awake sehat jaga atine. Pengin awake waras, atine kudu waras. Tapi lek atine lara engko awake iki ya melu lara. Bu. Hoi. Sampeyan tak takoni, sampeyan iki lek dilokne tanggane sing lara atine apa wetenge? Sampeyan iki lek dilokne tanggane sing lara atine apa wetenge? Iso engko wetengmu lara mergo atimu lara. Sampeyan dilokne tanggane atine lara terus susah. Lek wis susah ra doyan mangan engko terus kena asam. Sapa muni asam urat ku? Dadi wong lara asam lambung iki ora mergo kakehan pedes, ora mergo kakehan kecut. Wong lara asam lambung iki mergo atine sing lara. Sampeyan dilokne dulure atine lara terus susah. Lek wis susah terus tensine munggah kena darah. Wong ngantem jantung kena jantung, ngantem ginjal kena ginjal. Wong lara darah tinggi kuwi yo mergo atine sing lara. Mergo atine sing lara. Pokoke atine waras awake ya nah moya. Genah apa ya? Wong iki lek atine lara, sampean dilokne dulure atine lara terus susah. Lek wis susah ora iso turu, lek ora iso turu dawe Roma Irama, segala penyakit akan mudah datang karena kita terlalu banyak kang ning isor sing pinter jaga ati ya yu. Pokok atine waras awake ya. Tapi lek atine lara awake ya. Tapi anu lho Pak Lukman, kula niki lek dilokne tangga kula niki ati kula lara. Piye ampri ati kula mboten lara. Bu, ati iki lek pengin ora gampang lara, pesene wong pule biyen dikondeli. Ati ki lek pengen awet waras, ati ki lek pengen ora lara siji sampeyan eling-eling. Lek enek apa-apa aja dilebokne. Lek enek apa-apa aja dilebokne. Nyapa tetanggamu mantu gedhen ora kon rewange kok lebokne ati lho nyapa. Ora kon rewang kan beneran malah ora kesel. Oleh tanggamu mantu gedhen ora kon rewang kok lebokne ati, atimu lara, lek wis atine lara engko lambene melu lara. Yuh, tanggane mantu gedhen ora kon rewang, lah kok bar bedhug ki mendung peteng. Lambene muni piye yuh, beneran mendung. Muga-muga ora enek sing mbek. Enek wong kene wong Jawa model ngono kuwi. Wonge ndak nyang. Enek sing muni enek wonge, heeh, lambine apa ireng. Lah nyapa to bodho ponakane Ramara kok lebokne ati iki lho. Ponakane Ramara kan beneran malah oranya. Mula ati iki lek pengen waras tenan, lek enek apa-apa aja dilebokne. Wis iki engko mulih pengajian kuwi ae wiritane, nek enek apa-apa aja dilebokne. Nek enek apa-apa aja dilebokne. Lha tapi panggah mlebu ati iki Pak Lukman, kula iki dilokne kok panggah nyas. Kok panggah mlebu ning ati? Ampre mboten mlebu ning ati piye? Ayo kelingan dawuh Allah. Allah dawuh ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Wong Jawa, atimu ilingo Allah, engko dadi tenang. Aku tak takon, wis sing lungguh ngisor kae awakmu lek dilokne dulure, atine kelingan sing ngelokne apa kelingan Allah? Lah kuwi apa? Oh wis diomongi atimu elingo Allah, engko dadi tenang. Lah lek kelingan sing ngelokne ya sampai kapanpun ya ora tenang atimu.
kejadiane tahun 2000 lho tahun 2020 lho cek kelingan. Nyapa te yo ora takon karo mah ngarep nyapa, ora kelingan ya nyapa. Dek lho tahun 2000 mantu gedhen, aku lho seminggu rewang ndak mulih. Bayangno yu, mbok tekan Doto, lho kok wayahe ngeterni manten aku ora dijak to. Nek goro-goro gak dijak ngeteri manten tahun 2000 lho tahun 2020 cik kelingan. Ya 20 tahun hatimu tersiksa. Bu. Hei. Sampeyan aja nyawang wong nggawa kopi to. Nyawang aku ngono kuwi jenenge selingkuh. Ngantuk. Oh, sampeyan kok ngantuk kula ni dereng wangsul Pak niku saking Lampung niku. Kula teng Lampung awit dinten Sabtu nika wangsul. Jane kula ngaji teng mriki wis kudu rapatek purun mergo samar kula engko pesawate telat. Lha telat 2 jam akhirnya wayahe teko kene jam 8 malah jam 10 ngoten lho. Sampai saking gebute iki mun solarku entek ra roh sopirku. Wis iki panitia tulung golekno solar eceran. Ora iso mulih aku kok malahan. Solare telas niku mau. Biyo. Kuwi omong apa kemu kuwi. Dadi awake dhewe iki lek pengen ora mlebu ati ya lek apa-apa aja kok lebokne ati. Tapi panggah mlebu niku lho Pak Lukman, kelingan Allah. Maknane kelingan Allah ki kelingan dawuhe Allah. Wis lek pengen gak mlebu ning ati, siji ilinga dawuhe Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batila Gusti. Jenengan dadosne apa ini ku mboten enten sing percuma. Allah ki gawe apa mesti enek paedahe. Termasuk Allah gawe tangga jenengan tukang ngrasani, tukang ngelokne, tukang maidu, tukang mitnah. Niku sing gawe Allah, kuwi enek paedahe. Paedahe gawe apa? Gawe nglumpukne ganjaran. Mergo Kanjeng Nabi dawuh ndi enek wong jaha dirasani kok ora dilebokne ati. Mongko besok kebaikane sing ngrasani dikekne ngene sing dirasani. Lho lak penak to. Ndi enek wong jaha dipaido kok ora dilebokne ati, besok kebaikane sing maido dikekne ngene sing dipaido. Ndi enek wong jaha kok difitnah ora dilebokne ati, besok kebaikane sing mitnah dikekne ngene sing difitnah. Mula besok ning akhirat kene wong jenenge muflis. Muflis niku bangkrut. Ning donya tahajudan ra pedhot, deres Quran ra pedhot, tahajudan ra pedhot, duhaan ra pedhot, jamaah ra pedhot. Ning donya ahli ibadah, basa ning akhirat lho kok entek jik. Lah nyapa tibakne diwehne tanggane. Ngono lho. Mula besok enek wong jaha ki ning akhirat kaget. Ora rumangsa di kebaikan, kok kebaikane bertumpuk-tumpuk. Enak-enak lungguh ning akhirat cedheki karo malaikat. Yo dalem omahmu ndi? Pule. Pulene ndi njoho. Nyayu tak kei ganjaran mak belekku. Ganjarane napa malaikat? Maca Quran, gadane sinten iki tekmu lho. Lah kula mboten saged maca Quran lho malaikat. Ah, kowe kira iso maca Quran. Tanggamu lho pinter maca Quran, sregep maca Quran ning sayang tukang rasani awakmu. Ate awakmu sabar gak kok lebokne ati, mula ganjarane maca Quran PN belekku malih. Napa malih malaikat ganjaran? Ganjarane napa? Sedekah. Gadane sinten tekmu lho. Lah kula lho cetil-cetile tiyang pulih, heeh, kowe lek ditonjok kok tampani to lek kon becek ra tau nyang. Lha tapi kok diganjarane sedekah kowe iki ndek tangga ahli sedekah. Ning sayang tukang maido awakmu, ate awakmu sabar gak kok lebokne ati. Mula ganjarane sedekah PN ndolak penak to. Belek kok malih napa malih malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Kaji. Gadane sinten tekmu lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku roh kowe mbiyen arep daftar gak sida to duitmu kok tukokne Avanza.
Tetapi kalau kau diganjarane kaji, kowe ditangga bu kaji, wonge bolak-balik kaji, bolak-balik umroh. Ning sayang tukang mitnah ngelokne awakmu, ate awakmu sabar gak kok lebokne ati. Mula ganjarane kaji PN. Belok bu, lho napa malih malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Salat tahajud. Gadane sinten tekmu lho. Lah kula selawase urip mboten nate tahajudan malaikat, iya aku ngerti. Wejane bengi mesti tangi, tapi mek nguyuh ta. Tetapi kalau kan diganjane salat tahajud, tanggamu bathuke ngecap ireng susun 28. Ahli tahajudan. Ning sayang tukang rasani ngelokne maido awakmu, ati awakmu sabar gak kok lebokne ati. Mula ganjarane salat tahajud PN. Besok ning akhirat enek wong tanpa nglakoni ibadah, tapi ganjarane ibadah akeh. Mergo nyapa? Sabar dicaci maki orang lain. Ora gampang dilebokne ati. Mula ibu-ibu tak omongi, sampeyan iku lek diomongi, yo kowe dirasani jenis saiki malih kemayu. Jawabane lah bene wong dirasani ra kelonge, alhamdulillah. Ndang gawe kolak kacang ijo ni mateng sing rasane diteri. Lho kok sampeyan teri kolak, Mbak? Heeh, sampeyan tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Mula lek ning Jawa iki enek wong nganyel nih, tulung ingunen. Mergo kenek digawe golek ora lho lek ning Jawa iki kabeh wong apik, maido ra tau, mitnah ra tau. Terus jenengan oleh ganjaran kondi. Mula Abu Jahal karo Abu Lahab iki dingu karo Allah, Pak. Allah lek sir mateni saged, tapi gak dipateni karo Allah. Pangga dingu. Untuk apa? Untuk ladang Rasulullah mencari pahala. Mergo Kanjeng Nabi ki sabar, akhirnya ganjaran Kanjeng Nabi oke. Mula besok ora sanggumun lek lurah Jawa mlebu swarga dhisik, pundi Pak Lurah ini. Sampeyan aja kaget sok lek Pak Lurah Jawa mlebu swarga dhisik. Lah nyapa? Mergo bendina dirasani rakyate, Pak Lurah sabar, gak dilebokne. Mula besok ning akhirat Pak Lurah, sapa ya sing manusa sing paling akeh ganjarane? Kuwi tak jawab dhewe, Presiden Soeharto. Lah nyapa Pak Harto leren dadi presiden wong sak Indonesia kabeh ngrasani. Atik sitoke ndak enek sing njaluk ngapura. Itu Pak Harto besok ning akhirat mikul ganjaran. Napa Pak Harto ganjaran? Kok kathah men. Lah wong sak Indonesia ngrasani atik ra enek sing njaluk ngapura. Lah niku sing gedhe dhewe keng pundi kok ngene Amin Rais. Mergo Amin Rais tukang ngelek-ngelek presiden. Wong kok uripe mek ngelek-ngelek presiden. Apa ora sadar lek dibalik itu semua akan menghabiskan pahala. Wong sing kaya ngono kuwi sing diarani muflis. Bu, sabar nggih. Nek dielek-elek aja dilebokne. Kena gawe golek genah. Kanjeng Nabi dawuh enek dosa ora iso di ngapura karo ganjarane salat. Enek dosa ora iso di ngapura karo ganjarane poso kaji. Lho kalih napa Kanjeng Nabi iso di ngapura karo merengute bojomu, pokok gak kok lebokne ati. Bojomu mulih kok sawah kok merengut yo aja kok lebokne ati, dudingen terus ya, terus. Lah nyapa dosaku ben rontok ya. Bu. Sabar nggih. Kapan ngenteni sabar? Umure 70 tahun kok panggah sembarang lebokne ati to. Nah moya. Urip ora tau tenang Pak Lurah, mergo sembarang dilebokne ati. Urusan anak lebokne ati, urusan bojo lebokne ati, urusan tangga lebokne ati, atine ndak kuat. Pedah montor kok pabrike kok numpaki wong loro, lek kok tumpaki wong 5 ndang rusak. Tak duduhi, ati iki digawe karo Allah, Mas. Kangge apa? Ati iki digawe karo Allah. Mek sitok tujuane ben jenengan ki nyambung, connect karo Allah. Ati kok aja kok iso dicengkeh. Duduk tuke. Ati kok ati ki iso ana Allah, enteng ku. Sepeda motor wayahe diseni bensin kok diseni solar iki lho. Rusak apa ora sepeda motore? Rusak. Ati lek kok iseni sak liyane Allah, engko atine rusak. Wis, mulai saiki aja ana apa-apa aja dilebokne ati Pak Lurah.
Sampeyan lek pengen dadi lurah ayem, yo aja sembarang kok lebokne ati. Wong-wong rong bayar pajak lebokne ati. Ati kok diseni pajak iki lho. Ngene iki aku mulih ra kok gawani berkat, ra tak lebokne ati. Ati kok diseni berkat iki lho. Ati iki diseni Gusti. Tenan yo, ngene iki aku mulih ra kok sangoni ra tak lebokne ati. Ati kok diseni sangu lho. Ati iki diseni Gusti. Siji lek pengen atine tenang, atine waras, lek enek apa-apa aja dilebokne. Carane piye? Carane amrih gak mlebu ati, kelingano lek donya iki pancen karo Allah digawe mesti enek fungsine. Ora eneng sing percuma. Termasuk awake dhewe duwe tangga, weh masyaallah. Mula sampai Kanjeng Nabi ki dawuh la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawaikahu. Ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Sampeyan iki duwe tangga Pak ganggu wae karo sampean. Jam 12 bengi usume wong turu dheke teka, antik montore kenal potelo. Tang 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 tang. Sampeyan turu keganggu ya. Nggih, lagi kesirep tekone tang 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 tang. Jam 12 awan usume wong istirahat mulih kok tegalan kok sawah. Dheke muter tiba anter. Atik salone didepli teng dalem jenengan, sampean turu keganggu, istirahat keganggu. Atik lagune panggah kuwi pokoke joget, tun mbokmu. Ki mbokmu ki tun tenan. Lah tangga sing ganggu jenengan iki ora mlebu swarga. Sahabat matur, lah sing mlebu swarga sinten Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok gak dilebokne. Penak urip enteng bebane engko. Sing nomor loro kelingan dawe Allah. Allah dawuh piye? Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Donya iki karo Allah sampeyan eling-eling sebagai tempat ujian, Pak. Ora eneng wong ning Jawa ora diuji ora eneng. Diuji karo tangga, dulur, kanca, maratuwa, wong tuwa, anak. Lah ujian itu untuk apa? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Agar Allah tahu mana yang terbaik di antara kula karo panjenengan. Nyapa to cah sekolah ki nek ujian nggih, gurune ben ngerti ndi sing pinter, ndi sing bodoh, ndi sing biasa. Nyapa to wong Jawa iku kudu diuji, Allah ben ngerti endi to wong Jawa ki sing apik. Endi to wong Jawa ki sing ora apik. Mula sampean iki lek dielek-elek, ora usah kok lebokne ati. Mergo wong dielek-elek iki urung kepara elek. Tapi sing elek-elek mesti wong lek dielek-elek aja kok lebokne ati. Mergo wong dielek-elek urung kepara elek. Tapi sing elek-elek mesti wong ora eneng wong apik ngelek-ngeleki. Wong sing tukang elek-ngeleki mesti wong. Lah lek sampean dielek-elek kok lebokne ati, engko genten ngelek-ngelek. Lek dielek-elek kita ngelek-ngelek akhire wong loro padha. Lah terus sapa sing apik iki lho sapa? Sampeyan iki lek dielek-elek kita ngelek-ngelek kuwi cara wong Blitar sami ugi, sami mawon silit babi dientup. Loh, Lukman iki lho, Pak. Kula niki lho wis sampean pasang ning kono kemot anune apa ni fotone. Acarane halal bihalal sampean kei gelar kiai lho. Lha Lukman wis disebut kiai iki lho. Lha kok dielek-elek karo duduk kiai. Lha kok mbales. Lha terus Lukman karo kiai karo ora kiai iki lho bedane apa? Genah apa ora? Lah lek kiai dielek-elek terus genten ngelek-ngelek berarti kiai karo ora padha ae padha eleke. Pak Lurah, jenengan ki lek dielek-elek sing sabar, mergo jenengan ki lurah. Enek bedane karo duduk lurah. Lah lek duduk lurah ngelek-ngelek lurah, terus lurah genten ngelek-ngelek, lah terus bedane lurah karo ora ki apa?
Nggih napa nggih? Mas polisi ki aku lek nek polisi kok dielek-elek sabar. Ning dalan raya dicaci maki lek ndelok ning YouTube sabar. Ya iki bedane polisi karo duduk polisi iki ngene lho. Lah lek polisi dielek-elek gendane ngelek-ngelek lha terus polisi karo anak polisi bedane apa? Nggih napa nggih? Iki sing wis dadi ketua Yasinan, sampeyan iki duwe kedudukan mulia dadi ketua Yasinan. Kuwi kudu beda karo duduk ketua. Ya ketua Yasinan. Lah kok dielek-elek karo duduk ketua, lah kok bales. Lah terus bintani ketua karo ora iki apa? Lah wong ora kon ngimami tahlil kok adek Yasinan anyar. Ora dadekne torekoh kok ateng torekoh anyar. Terus jane apa? Nggih napa nggih? Iki sing dadi pengurus takmir masjid kuwi beda karo sing ora dadi pengurus. Mula aja dipadha. Bu. Sing dadi ketua muslimat sabar. Sampeyan iki wis di kedudukan. Golek dielek-elek karo duduk ketua, sabaro. Golek dielek-elek gendan ngelek-ngelek. Lah ketua karo ora lah ya padha. Lah terus apa bedane ketua? Kula niki alumni pesantren, Pak, tau mondok. Terus dielek-elek wong ora pondokan, terus aku bales. Lah terus bedane mondok karo oyai apa? Gelek sarungan wis melipis. Kuplukan yo mlipis, petong kok lecet iki lho. Terus bedamu karo sing nyanu kan apa? Kere. Mas, sampean iki wis di kedudukan mulia mergo sampean grup salat. Aja kok padakne karo sing gak selawatan. Mula lek dilokne sing sabar mergo sampean karo Allah dikek kedudukan mulia duwe grup selawat. Nah apa ya? Nah toh. Mas Banser barang iki sampean mulya. Nek Banser kok gampang nesuwan ya cepot ae nek lambene Banser. Wong wis dikedudukan. Kok kula barang iki ngene-ngene titik nesu ya guwak ae serbane. Penggaweane ngalung serban kok mutungan iki lho. Terus bedane karo sing ndak ngalung serban apa? Nah apa ya? Loh, Allah iki ngenekne Abu Jahal, Abu Lahab. Kuwi Allah ben pirsae tibakne sing apik Kanjeng Nabi, sing elek Abu. Kanjeng Nabi itu dicaci maki tidak pernah marah. Karena apa? Rasulullah itu punya kedudukan mulia. Aku ki Nabi. Lah terus aku dilokne Abu Jahal aku nesu terus bedane Nabi karo oyaki apa? Nah apa oyayu? Iki lho. Ketua muslimat iki lho. Tua fatayat barang sing sabar. Bu. Genah nggih. Dadi donya ki panggenane ujian, ndak ujian kuwi untuk memperlihatkan mana yang terbaik. Dil nggih. Sing wis dadi ustazah, barang iki sampean punya kedudukan, aja kok padha karo sing duduk ustazah. Bu ustazah kok diluk-diluk kok rewang kok maido. Terus bedane karo duduk ustazah apa? Ustazah kok ora patek tandang maido, adik dilak-diluk mulih bekem iwak. Nah terus bedane karo untuk ustazah apa? Pak, yang punya kedudukan mulia jaga kedudukan panjenengan. Panjenengan itu harus berbeda dengan orang lain karena panjenengan ini kedudukannya berbeda. Mula Kanjeng Nabi iki delok li ora tau bales. Kanjeng Nabi pengen nunjukne ning Allah, lek aku ki mulya kok kasarane ngoten. Sampe delok Kanjeng Nabi itu biografinya. Pancen Nabi kudu beda ngoten maksud kula iki. Penceramah mulih ra disangoni kok mutung. Lah terus bedane karo duduk penceramah ki
kaya berarti ngaji lek nyambut gawe. Nyambut gawe ra dikai gajian ya pantes. Ngaji ra diwehi mutung. Terus bedane karo ora kiai. Oh. Dek tenan wae. Tenan ngapunten sing kathah iki ora nyindir sapa-sapa iki. Sampeyan iki dilungguh ning ngarepe rumangsamu duwe derajat lho. Iki lho sing lungguh ngarepe lho. Nek ilok ning ngene necu terus bedane karo sing lungguh lesehan kae. Oh. Sampeyan iki dilungguh ning ngarepe karena panitia ki tahu bahwa jenengan itu orang mulia, ngono lho. Cobi kancane ra dikeki jajan sama didepi jajan iki lho. Lak beda to Pak nggih. Lho sing mburi nak niwahi lho, sing arep niwahi lho. Lah nyapa mergo sampean mulya, mula kemuliaan ini harus kita jaga. Iya nek sing batene cangkeme ngomong apa to iki. Lho lho kaya aku ya ombene iki lho kancane ngono aku degan kok. Lah aku kan berarti luwih mulya lungguhe gek ning kene iki lho. Ya Allah. Tenan Pak, masyaallah. Wis. Sing nomor 3 lek pengen gak mlebu ati kelingan dawuh Allah. Allah dawuh wa khuliqal insanu dhaifa. Sampeyan eling-eling. Aja gampang mutung lek dilokne difitnah mergo nyapa manusa iki karo Allah digawe gak sempurna. Wis. Awake dhewe iki tenan ora sempurna, Pak. Mata itu bisa memandang lek dekat, telinga bisa mendengar lek dekat, hidung bisa mencium lek dekat, lek wis adoh gak iso. Manusa iki karo Allah digawe gak sempurna. Mula Kanjeng Nabi sampe dawuh kullu bani Adam khata'un. Anak Adam ki panggenane salah. Wis pengumuman. Mula lek disalah-salahne ora sah kok lebokne ati yu, pancen awake dhewe panggenane. Ana wong kulite ireng disemantani ireng kok mutung to. Wong pancen kulite awake dhewe panggenane salah yu, awakmu ki lek rewang disalah-salahne ya ora sah kok lebokne ati, pancen awakmu ki ya panggenane. Mula lek dielek-elek ora usah lapor polisi kok pencemaran nama baik. Ora usah pancen namane ra baik kok. Lho tenan aku lek nek wong pencemaran nama baik. Lho pancen namamu ki lho ora baik. Lho awake dhewe gak sempurna, Pak. Jenengan arep banggane apa? Salat. Wong salatmu ya kaya ngono kok. Nyatane dhuwit 20.000 ilang kok golek ora temu basa salat kelingan lho. Golek dhuwit 20.000 ora temu basa salat maca Fatihah menapa lin lah kok kelingan tak gawe tuku pindang ya kaya mau. Wong awake dhewe ki lho sedekah ya bolo-boloan nggih napa nggih yu. Sampeyan iki gelem becek ora ya mergo ketumpangan to. Nek becek apa ora yu kere men aku mantu dek ora ngetok kok. Kok rumangsa dadi wong hebat to. Mriki bedak malam Jumat bapak-bapak yasinan. Disukani maem to lek yasinan. Bar yasinan pra ngetri tangga kiwa tengen. Sing kok tri ora sing dik malah mbah ngetri sampean. Anake muni, "Bu, griya ngisor ke gak diteri to." Kono ki lho ora tau ngetri rene. Lah kita itu tidak sempurna, Pak. Kita itu tidak sempurna. Kula mboten sempurna, jenengan yo ora sempurna. Ngapunten, ngapunten. Lek enek wong gendeng tukaran, sampean gak usah nesu. Pancen sing sitok gendeng, sing sitok ya awake dhewe iki lek dielek-elek aja nesu, mergo sing elek-elek gak sempurna, sing dielek-elek ya ora Iku sing dawuh Allah. Manusa gak enek sing sempurna, Pak Lurah. Kula dawuh Gus Dur urip ning donya rasa gampang gumunan to. Pancen manusa ki ora sempurna kok. Sampeyan nuwun sewu Mas polisi, lek nek polisi bedil polisi, aja gumun pancen ya polisi ki manusa. Lek enek tentara bedil polisi, ora usah gumun pancen ya manusa, Pak. Ora usah gumun lek enek kiai ngapunten ngetengi santrine, ya pancen manusa kok. Ya apa ora? Loh, pancen manusa gak sempurna, Pak. Dadi sampeyan arep delok TV beritane apik terus ndak mungkin.
Mergo nyapa? Pancen manusa karo Allah digegak sempurna. Lah awake dhewe iki lek dilokne pancen ya ora sempurna, sing ngelokne iki ya ora sempurna, selesai wis. Jadi wong jangan merasa hebat terus merasa sempurna ngono-ngono lara atine. Ya Allah. Kanjeng Nabi kurang sempurna piye? Sampeyan tak duduhi. Kanjeng Nabi iki saking sempurnane, Pak, selawase urip angop rong tau. Kanjeng Nabi ki rong tau angop iki. Ora kaya awake dhewe lagi lungguh. Kadang yasinan ngene maca yasin ya karo angop kok. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka Kanjeng Nabi ki selawase urip ora tau angop kamu. Yo. Kanjeng Nabi ki selawase urip rong tau diencloki laler. Lalat itu tidak pernah menyentuh tubuh Rasulullah. Karena lalat itu hayawan yang tidak punya tata krama, tidak punya adab, Pak. Ndas diencloki, mripat diencloki, rung leboni, cangkem leboni. Bapake unyil diencloki. Kanjeng Nabi gak tahu, lah nyapa sempurna Kanjeng Nabi niku. Kanjeng Nabi niku lek pipis langsung ical. Sep disep banyu ilang. Mergo pipis Kanjeng Nabi ki mulya. Langsung hilang. Lah awake dhewe lak seminggu lak rong ilang to. Nyopot iki nguyok seminggu mangak pecing. Lha, Kanjeng Nabi ki sempurna. Kanjeng Nabi niku, Pak, hayawan iki lek dicedheki Kanjeng Nabi ora mlayu. Pitik iki Kanjeng Nabi malah mara, ula ki malah mara. Ora wani. Ngabruk Kanjeng Nabi gak wani kok. Suweneng jenenge Kanjeng Nabi. Macan kok cetek Kanjeng Nabi. Gak wani nyakot. Macan iki lho, cedheki Kanjeng Nabi ndeprok dilus-elus karo Kanjeng Nabi. Tenan, Pak, gak wedi macan karo Kanjeng Nabi. Ya ora wani menyentuh Kanjeng Nabi. Kula winginane nek geger-geger nasab ya nek sing nyeletuk ngene, alah gampang saiki. Kalau di dalam tubuhnya ada darah Rasulullah, kuwi jane macan rawani nyakot kuwi. Wis sing ngaku dadi keturunane Kanjeng Nabi, jajal lek wani lebokno kandang macan ae. Iku lek tenan ora kecathek, ora dicakot. Tapi nek enek sing wani, lha iki lek dilebokno ora nyeti bathok niku. Lho, tenan, Pak. Kanjeng Nabi ki ganteng. Ganteng Nabi Yusuf, ganteng Kanjeng Nabi. Hingga nek ulama sing dawuh cara wajah ganteng iki karo ayu dilebokne bal bunder, niku sing separo karo Allah diwehne Kanjeng Nabi. Sing seprapat diwehne Nabi Yusuf. Sing seprapat didom wong sak alam donya. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Joho. Niku kebagian seprapat, ngene lek ngedom ora rata. Sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh. Masalah lebokne ati. Sing ayu-ayu nglumpuk di Jakarta, Krisdayanti, Maya Estianti, Asanti, Puput Melati. Lha kok elek sing elek-elek nglumpuk ning karo Blitar, Mujiati, Sumiati. Wonge teko apa piye? Luputku ya ti. Luputku ya ti. Aja kok lebokne ati ya ti. Wes tak duduhi. Kanjeng Nabi ki sempurna, Pak. Sampeyan tingali biografi ini. Dicaci maki, dihina, difitnah. Kanjeng Nabi dituduh tukang sihir. Kanjeng Nabi dituduh tukang tenung. Kanjeng Nabi dilempar batu, wajahnya bercucuran darah. Kanjeng Nabi sujud dibleki kotoran unta, Pak. Rasulullah kalau sempurna bedino dicaci maki, terus awake dhewe iki lek apa? Lek kowe iki apa ta yo? Apa? Kanjeng Nabi ki sempurna, uripe ndak enek penere. Lha kok awake dhewe sing kaya ngene ya Allah. Wong Kanjeng Nabi ki lho keringete wangi kok. Ya awake dhewe keringete apek kok.
Kanjeng Nabi ki sempurna lho, uripe ki dilokne difitnah dipaitu. Ngono ki lho Kanjeng Nabi sabar. Terus awake dhewe ki lho yo. Oi. Wis mapan. Mula lek dilokne difitnah dipaitu aja dilebokne. Kanjeng Nabi ki lho sempurna. Wis niki ngapunten. Kita ceritani tapi aja kok ceritane sapa-sapa. Allah sempurna nggih. Sepakat ya Allah sempurna. Sampeyan tingali teng Quran. Allah iki difitnah duwe anak. Allah itu maha sempurna Pak Lurah. Dilokne duwe anak lanang jenenge Uzair. Difitnah duwe anak lanang jenenge Isa Al-Masih, Pak. Marah Allah ndak. Nyatane sing mitnah adang ya mateng, mipe klambi ya garing. Padahal Allah bolak-balik dawuh lam yalid walam. Kok Allah ki dituduh duwe anak, Pak. Allah nesu ora. Lha Allah nesu ora. Lho kowe ngarani aku duwe anak, mulai sesuk lek adang ra mateng, mulai sesuk lek bebek lambi ra garing ora kok. Awake dhewe iki lho sapa Allah iki lho maha sempurna. Cek gak sok cek dilokne wong. Wong kadang ning johoe Gusti Allah ya dipaido. Udan iki ya muni udan. Engko dikai panas-panas kapan udane. Dikai sumuk. Dewe adem. Rumah saku Gusti Allah ki ning Johor renek penere to aku. Wes. Awake dhewe lek ngene iso halal bihalal, Pak. Mergo atine awake dhewe ora dendaman, ora gampang lara. Wes dieling-eling, lek donya ki diciptakan tidak percuma. Dieling-eling donya ki tempat ujian. Dieling-eling nek awake dhewe ki manusa gak sempur. Mula lek enek apa-apa aja dilebokne. Yo, wis ya nomor 1. Nek enek apa-apa aja dilebokne. Wis golek mulih wiritane kuwi ae. Nek enek apa-apa aja dilebokne ati. Nek enek kowe nyawang aku yo aja nyawang iki. Lek iki lho sing asli iki lho. Lah awakmu aku ngene kok bakal nyawang kene. Iki lho nyawang iki lho. Hei. Wis nomor 2, lek pengen atine apik, atine tenang, atine gak gampang lara. Siji lek nek apa-apa aja dilebokne ati. Sing nomor 2, ati ki lek pengen awet waras, Pak. Urip ning donya aja arep-arep ning manusa. Urip ning donya ki berharaplah kepada Allah. Sampe nek arep-arep ning manusa kerep kecewa. Mergo manusa ki duwe watak PHP, pemberi harapan. Wong tukang ngowahi janji palsu kok gondeli, tiba. Manusa ki gak sempurna, aja kok gondeli. Dawe Sayyidina Ali awake dhewe ki lek terlalu berharap ning orang, kuwi padha karo senden ning kayu gapuk, tiba. Ngene lho. Bu, kae sing ning isor ki rungokno, hoi. Dieling-eling, sampean iki lek becek, kene lek ngarani becek apa buwo? Sampean iki lek becek, aja duwe niat aku tak becek, sok lek aku mantu ben genten dibeceki. Kuwi jenenge sampean arep-arep ning wong. Aku tak becek, sok lek mantu aku ben genten dibeceki. Kuwi jenenge sampean berharap ning orang. Repote ya lek dibeceki, lek ora. Lara atimu. Aku tak becek, soalnya aku mantu ben dibeceki. Mbok sampean mantu tibane wonge ora lara atimu. Lah wis lara terus muni piye? Ora kelingan, dhek mantu aku mara, dhek ngedekne omah mara, sunatan mara, sedeng aku mantu ndak ngetok, tekok apa piye? Lah salahmu arep-arep ning wong. Mulai saiki lek becek niatono, aku tak becek. Aja kok niati sok lek aku mantu ben dibeceki, sama nek becek mulai hari ini niatono krana Gusti. Lek sampean niati krana Allah, engko lek sampean mantu dhek ora becek, atimu gak lara. Mergo sejak awal wis ditata aku becek krana Allah.
Lek sampean becek krana Allah, engko lek sampean mantu sing becek Gusti, wis lek sing becek Allah selesai wis. Yo. Aja arep-arep ning wong. Oleh arep-arep engko kece. Anakku saiki ning Korea, sok mben nek wis ning Korea, aku ditukokne sawah, ya lek ditukokne. Lek ora, lara atimu. Lek wis lara, wis maido anak wis. Enek wong sing model ngono kuwi. Kata, gawe kacamata apa ora wonge? Aku winginane ngaji, wong iki kacamata apa ora lho, kok sing nggo kacamata cepoti kabeh to. Pak, sampean iki lek nyekolahne anak, mondokne anak, ora usah arep-arep. Sok anakku lek gedhe ben beneh karo aku. Ya lek beneh. Lek ora. Dadi awake dhewe nyekolahne anak, mondokne anak, nguliahne anak niatono krana Gusti enak. Mulai krana Allah, mulai nek apa-apa sampean gak kecewa. Mergo pancen sejak awal niate krana Allah. Mula nuwun sewu iki sing tukang becek, buku catatan becek diwek-wek. Kowe lek panggah enek kok waca kowe arep-arep engko. Lek wis arep-arep tibane diarep-arep pramara, atine terus kece. Mula tegen kula ki enten Pak, pendak genduren niku berkate mesti dientekne. Lha iki nyapa ora digo mulih kok dipangane kene. Lah diwehne anak ya lek anak sok beneh. Lek ora karuan dientekne ge uwit lho kok cocok ya ngono. Lho nggih Pak. Awake dhewe ki urip gampang arep-arep ning manusa. Lho tenang. Sampeyan ngaji rene kok arep-arep. Ayo ning pengajian halal bihalal nyapa sing ngaji Pak Lukman. Lek ngaji powe teko kene tibane lek ngaji ora penak, atimu lara. Alah dinteni sampai jam 10 tibane ngajine ra ngalor lang itu. Lah salahmu arep-arep ning aku. Tapi lek sampean ngaji rene krana Allah, engko sing ngaji ketua NU ya penak, sing ngaji Pak Lurah ya penak, sing ngaji Mas Babin Kamtipas ya penak. Mergo sampean rene ngaji niat krana Gusti. Sampeyan toto tenan atine ben gak gampang lara. Oh anake di sekolahne dhuwur tibane mbok gedhe ra beneh. Delok niku lak ngundat-ngundat. Penyakite wong ngundat-ngundat iki mergo berharap ning orang. Kowe iki piye to, Le? Bapak ki lek golekne biaya budal peteng mulai peteng. Bapak ki lek nyambut gawe udan budal, pledek budal, panas budal. Bapak gila nyambut kaile, sirah digawe sikil, sikil digawe sirah. Anake terus muni, lek mlaku piye ya? Sampeyan iki lek duwe anak nakal, Bu. Pak, aja nemen-nemen berharap anakmu berubah. Yes. Mergo anak sampean ki menungso, engko lek terlalu berharap sampean gampang tukaran karo anak. Lek duwe anak nakal, jangan terlalu berharap anak berubah, tapi berharaplah Allah yang merubah. Betul lho? Tengah malam bangun, sholat sunnah 2 rakaat, meminta kepada Allah. Ya Rob, sing paring anak kula nggih jenengan, sing paling ati teng anak nggih jenengan. Ya Rob, panjenengan sing saged mulak-malik atine anak. Ya Rob, balik hatine anak kula supados dadi anak sing salih beneh kalih tiyang sepakalihe. Matur nang Allah. Ben Allah sing rubah. Bahasane Gus Idam urip ki dekengane matur nang pusat, kok ben pusat sing ngatasi. Le, mbokmu mbendaino nangis ndonga nang aku, awakmu kon dadi anak sing apik. Le, mulai saiki dadi anak sing apik. Selesai wis. Lah awake dhewe kadang ngapunten gak kenal karo Allah, merasa diri kita power. Berharaplah kepada Allah. Ngono lho, Pak. Aku ki mulih ora arep-arep digawani berkat, ya lek digawani. Lek ora atiku. Aku mek berharap ning Allah Gusti, panitia pun sampai lali. Ya mek ngono tok. Rono. Aku yo arep sangu, yo lek disa. Lek ora kecewa ati kula.
Kula mek berharap ning Allah Gusti panitia aja sampai lali. Lho kan rono ta munggahe. Lho kala napa kula kan panggih Bupati Trenggalek niku Mas Ipin, tapi pun sakderenge pilihan bupati. Mas Ipin niku mbangun dalan aspal sekitar 6 kilo. Terus masyarakatnya suweneng. Akhirnya disyukuri kula ditimbali. Tak omongi Mas, sampeyan iki lek mbangun aspal masyarakat mriki ora sarep-arep sok lek pilihan bupati ben milih aku. Ku kadung diarep-arep tibane ora milih, ora milih kecewa. Lek kecewa terus piye? Aspale didongkeli. Iki sing arep magang anggota dewan teko pule, Pak. Sampeyan kok arep magang anggota dewan, lek nyumbang muslimat kursi niatono krana Allah. Aja niat iki tak sumbang kok lek aku dadi anggota dewan, pilihan anggota dewan ben milih aku, tibane muslimat ora. Wis ora milih kursine dijukuki neh. Iki sing arep melu pilihan lurah. Tak duduhi Pak Lurah, lek badhe magang malih, engko lek nukokne kloso yasinan sama niati krana Allah. Niki tak kei kloso niki monggo, sir milih kula monggo, mboten nggih monggo. Enak sampean. Sampeyan niati krana Allah selesai. Kula diniati iki jamaah yasin tak tukone kloso, lek aku pilihan lurah milih yo. Akhire nek sing milih kecewa, lek kecewa klosone dijukuki neh. Tapi lek jenengan nyumbang kloso sampe niati krana Allah, wis kowe milih aku sembarang, ora milih aku ya ora masalah. Aku ngowahi kloso krana Allah. Oh lek krana Allah, engko sing dadekne lurah jenengan Allah. Wis mesti beres iku. Niki arep ning iki pengajian dong bar do mulih. Hoi. Hoi. Aja dilebokne. Iki lek enek sing mulih sitok engkas tak dongakne sing lanang wayuh. Berarti lah nek sing mulih rondo berarti ya. Wis, Pak, Bu, urip ning donya aja arep-arep ning manusa nggih. Berharaplah kepada bojomu nandur pari panen aja arep-arep tukokne gelang. Ya lek tukokne. Lek ora toro atimu. Wis to, hidup itu mengalir ae. Aja kamu berharap ning orang. Karena orang iki duwe watak PHP kuwi lho. Ngono lho, Bu. Dil ya. Urip aja arep-arep ning wong tapi berharaplah kepada Allah. Bojomu keganggu rondo. Aja nemen-nemen neh mun nyeneni bojomu ku gampang tukaran. Matur nang Allah. Niki enten rondo. Wajahe glowing. Dideke apik, kulite apik, wajahe cantik saking Blitar. Niki bojo kula kudu kepencut. Menawi kepencut panjenengan paringono manuke poklek. Matur nang kono ae. Nek lek berharap ning bojomu gampang tukaran. Bu, dil nggih. Lek enek apa-apa aja dilebokne. Nomor 2 aja nemen-nemen berharap ning manusa tapi berharaplah kepada wis, urip lek arep-arep ning Allah penak, penak. Sing terakhir. Enek cah cilik sing terakhir. Bon niki sing terakhir, lek kok kono jawab sing terakhir. Lek kowe arep-arep ning aku. Lek arep-arep ning aku ya bukan ngaji sampai subuh. Ya lek sampai subuh, lek ora. Sampeyan ngaji aja arep-arep kok Pak Lukman lek ngaji suwi, ya lek suwi. Lek ora. Ya Allah, kula munggah ngaji jam 10 mundur seprapat, saiki jam 11 seprapat, wis sak jam. Sing nomor 3. Urip ki lek pengen ati ayem, ati tenang, aja nemen-nemen awakmu lek urip ki butuh dinilai wong. Ngeten, urip ki aja butuh dinilai wong. Urip ki sing penting dinilai Gusti. Sama nek butuh dinilai wong lho, wong sak njoho ki lho pira. Tapi lek butuh dinilai Allah, Allah ki penak mek sitok, penak. Ngene, saiki ora usah tersinggung. Lek enek wong wedok, ya wong lanang barang.
Kok senengane update status, pengumuman itu hatinya sakit. Mergo wong ki update status berarti orang itu butuh dinilai orang. Pengajian ke status. Lagi pengajian bersama Romo Rai. Nulis Romo Yai kiru Romo Rai. Lagi pengajian bersama Romo Rai Lukman Safi'i. Terus digawe status ben diarani sregep. Wong saiki ki uripe ngono kuwi lho, butuhe mek diakoni wong. Wong ning omah ki lho Pak Lurah, sepeda motor ora gablek. Lah kok foto kini sandinge Pajero. Terus digawe profil ben diarani wong su. Enek ning Jawa wong model ngene iki. Wis mulih wong iki. Sampeyan iki lek urip butuh dinilai wong kesel. Sembarang ge status, sembarang ge status. Wong iki lek gampang ambil status tuh orang yang butuh dinilai orang. Ben diarani kiai, profile nyekel mik karo ngalung serban. Ben diarani profile karo Bupati Trenggalek. Ben diarani apik karo pejabat. Dekat karo pejabat. Profile karo sing lanang rangkul-rangkulan. Ben diarani keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, padahal bendina gembira. Hari ini ki penyakite wong ki butuh diakoni wong. Kesel. Oh. Profile ning sandinge Ka'bah. Ben diarani bolak-balik enek apa ora? Ora enek piyong penyakit iki sakniki sapa nang nyanyi ya. Penyakit ini wis tidak menjangkiti kalangan bawah, kalangan atas wis kena penyakit update status. Lah sampean delok ora kiai ora bunyai wis bene syuting iki. Lha jenenge mulang Quran ge status, ngapalne Quran ge status, semakan Quran ge status. Lah terus kowe iki butuh ibadah iki butuh diakoni Allah apa butuh diakoni wong to? Lek ibadah dige status kuwi berarti sampean gak butuh diakoni Allah, tapi butuh diakoni wong. Lek butuh diakoni wong demi Allah, Allah gak ngakoni. Karena awake dhewe iki tiap hari berikrar inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Salatku, ibadahku, uripku, matiku mek sitok mek butuh diakoni Allah. Iki lho jenenge ikhlas iki. Wis kiai kok penggane update status iki. Kula winginane budalne haji Pak Haji wingi. Sugih haji plus wong sitok 350 juta. Budal karo sing kakung gek jek enom Bu, kaji jenengan larang. Wong loro 700 juta. Sampean yo jek enom, tak tegelne Bu, ngapunten sing kathah. Lek wis teko Mekah, HP-ne didelek. Lah jenenge haji wis mulai teko Madinah, teko Mekah. Ning Madinah wis status alhamdulillah sudah berada di Raudhah. Ngongi teko. Jangan. Kanek sing teko wong iki ngono kuwi. Golek sing nuwek-nuweki ndak bahaya, ning enom-enom iki lho. Ning nukang atin. Ya Allah. Uang gila uripe butuh diakoni uang kesel Pak. Kula ngaji ngene itu hak mbok ora butuh kok akoni, kok arani penak kono ora penak kono. Aku ora butuh pengakuan sampean. Sok mben kok undang ya kono ora kok undang ya. Aku lek nuruti omongane wong kesel. Aku ngaji ning Jawa kudu penak, sok ben diundang neh piyuh. Wong kula iki sedina soping 3 lek nuruti pendengar piyuh. Kesel. Iki
iki kok arane penak kono ora penak ngono. Engko aku wayahe leren kowe muni terus emoh. Wong aku yo kesel tenan. Kesel, Pak. Ngaji kene wis los kula gak beban. Aku lek butuh diakoni beban kula, Pak. Abot kula. Bijing enjing kula ngaji malih, bijing dalu kula ngaji malih, bijing ngaji muslimat. Begini ngaji istighosah. Kok pamer mboten? Lelah kula lek butuh diakoni wong. Gak penting diakoni wong, sing penting diakoni Gusti Allah. Lek Lukman ki meneruskan perjuangan Rasulullah. Enteng beban kula. Ngene lho yo. Bene wong sakpule ngarani sampean wong wedok ra beneh karo sing lanang bene. Sing penting Allah ngarani ben. Sama nek nuruti wong sak kecamatan mumet. Iki lho, karo sing lanang ra beneh karo bene. Nek nuruti lambene tanggamu mumet. Wis bene wong ngarani sampean ra beneh karo sing lanang, sing penting Allah ngarani beneh. Toh nyatane sing adang sampean, sing umbah-umbah sampean, sing trika sampean, sing nyapu omah sampean, kurang piye sampean dadi wong wedok? Sing kedusi anake sampean, sing ngeteri sekolah sampean, kurang piye? Jam 12 bengi sampean dijawil, "Dek, oke." Lho wis kaya ngono lho kok diarani wong wedok rapi karo sing lanang yo bene, sing penting Allah ngarani enteng bebanmu. Pak Lurah bene wong sak Jawa ngarani sampean lurah rapi, sing penting Allah ngarani apik. Toh nyatane sampean dadi lurah, iki lho bantuan kok pemerintah 1,5 miliar tak gawe iki. Sampean sembarang kebutuhan rakyat sampean turuti, njaluk piye ya turuti. Lah kok sementara wong-wong muni, kuwi lurah rapi. Bene, sing penting Allah ngarani. Sampeyan nek nuruti lambene wong sak Jawa mumet. Pak, bene sampean jarani wong lanang ra beneh karo sing wedok bene. Sing penting Allah ngarani ben. Bene wong sak kule kuwi karo sing wedok bene. Toh nyatane njaluk omah kok gawene, njaluk mobil kok tukokne, njaluk motor kok tukokne, njaluk pedas ces-cesan kok tukokne, kurang piye. Njaluk jilbab robani kok tukokne, robina kok tukokne. Njaluk lemari S1 pintu kok tukokne, 2 pintu kok tukokne. Sampai gak enek pintune kok tukokne. Ngono kok diarani ra beneh karo sing wedok. Njaluk gelang kok tukokne, njaluk kalung kok tukokne, njaluk binggel kok tukokne sak klintinge pisan. Saking sayange karo sing wedok, binggele kuwi dikeki klinting. Karepe lek sing wedok metu sing lanang krungu klinting. Awake dhewe iki urip kesel atine awake dhewe iki mergo awake dhewe iki butuh diperhatikan orang. Butuh dinilai orang. Oh, wis. Mulai saiki gak usah bene sampean darani wong cetil bene, sing penting Allah ngarani lo. Ora usah nuruti lambene tangga. Bene sampean diarani mantu ra sukses bene, sing penting Allah ngarani. Lah sampean nek mantu arep nuruti lambene tangga apa nek penere? Arep mantu alah bene, pokok niatku ngibadah nglumpukne dulur, selesai. Dalek awak nuruti mumet. Genah apa ora iki? Pak. Urip rasa butuh dinilai wong. Urip sing penting dinilai Gusti. Wes sing dadi tokoh agama. Bene sampean darani, iki apa ning kene iki ra perjuangan. Bene, sing penting Allah ngakoni lek sampean tu pejuang sejati. Nek sampean nek bangun masjid, bangun musala, njaluk diakoni, ya kesel sampean. Biar apa kata orang, wah kuwi wis bene. Toh nyatane sampean yo bangun masjid yo ikhlas, penak wis. Iki lho marakne awake dhewe gampang kesel hidup itu apa? Njaluk diakoni wong. Ora penting diakoni wong, sing penting diakoni Allah. Enek wong wedok, Bu, kuwi marakne diseleh kono lho, Pak. Kan seleh kene iki.
nyawang kono neh. Enek wong wedok Bu, duwe bojo sing lanang wuta. Sing lanang ki lho wuta. Sing lanang ki lho wuta. Lah diomongi mek ndomblong ae. Enek wong wedok duwe bojo sing lanang bendina ki lho macak ayu. Padahal sing lanang takoni karo tanggane lho, Mbak, sampean kok bendina macak ayu sing kok pacaki sapa? Bojoku. Lho. Lah bojomu apa roh lah awakmu macak ayu? Wong bojomu wuta, Mbak. Aku macak ayu ra butuh bojoku roh apa ora? Aku macak ayu butuhku sitok ben aku diakoni Allah, ben aku ki istri yang sholihah. Mergo istri yang sholihah ki kudu macak ayu ning ngarepe sing lanang, kuwi ora ning keterangan sing lanang iso nyawang apa ora. Wis. Wis. Sing lanang wuta lho bendina macak ayu. Sing lanang ki lho wuta. Bendina macak ayu ben diakoni Allah lek istri yang sing lanang ki lho wuta. Yu. Bojomu wuta apa ora? Ngono ki awakmu bendina ya macak ayu ning ngarepe bojo. Pret apa? Dajal aku tak takon jenenge ibu-ibu lho tak sawang kabeh kok wajahe fresh. Kok wajahe seger, kok tak sawang ayu. Terus sampean mau ngacak koyo ngono ki butuh diakoni Allah apa butuh diakoni wong-wong? Lho apa wong wedok macak ayu gak oleh? Oleh. Tapi sampean niati mulyakne sing lanang. Mergo lek sampean mulyakne wong lanang berarti sampean wong wedok sing sholihah. Sampeyan iki lek macak ayu niatono mulyakne sing mergo wong wedok iki lek macake ayu, gelange gedhi, wajahe glowing, klambine apik, kuwi sing mulya panggah sing lanang. Ngono lho. Enek wong rewang, jilbabe apik, klambine apik, kalunge gedhi, wajahe glowing, gawe kacamata. Sing rewang kabeh nyawang kuwi sapa to? Kuwi sapa? Ya Allah jilbabe, ya Allah wajahe lek reti ya Allah. Kalunge ya Allah klambine, kuwi sapa? Ya kuwi garwane Pak Lurah. Pak Lurah kan katut mulya. Tapi lek kuwi sapa to rewang kok panggah gawe kaos akar dewa. Ya kuwi bojone Pak Mudin. Lah Mudine lah ya amoh. Pak Mudin teko apa ora iki? Pak Mudin batin cangkemmu ngomong apa? Lha tenan, mula dadi wong lanang aja pelit. Wong wedok itu berhias boleh. Tukokno kalung sing gedhi, Pak, gelang sing gedhi. Golek kalunge gedhi, gelange gedhi, klambine apik sing mulya panggah sing. Iki lho dadi wong lanang aja cetil. Kae batin terus omong ngono kuwi. Kuwi lho bojoku sing kupluke nek kembangane kuwi. Kula bojo kula iki tenan njaluk gelang tak tukokne, kalung tukokne, klambi tukokne, tas tukokne. Mergo nyapa lek bojo kula mening sing mulya panggah kula. Mula bojo kula ki ajeg Bu 3 wulan pisan. Paling suwi mesti tak lebokne toko klambi. Sapa muni dilebokne tok iki mau? Ya ditukokne. Wingi tak lebokne toko klambi. Wis milya sak sirmu. Sing penting aja punjul 50.000 aku. Wah, tibane padha cetile gitu. Mulai saiki leren awake dhewe butuh dinilai wong. Sing dolanan HP ora usah update status. Ora usah gampang-gampang ganti profil. Kuwi ketok lek wong butuh diperhatikan orang, butuh diakoni wong. Sampai nek di nomor WhatsApp kula awet kula di WhatsApp pirang-pirang tahun urung tau ganti profil. Profil kula panggah anak lanang loro kula. Nyapa ora tau ganti profil, sumpah mergo ora iso ganti. Aku yu tenan tak omongi selawase urip. Selawase urip ora tau update status. Lah nyapa? Nah itu.
Lho publish status gak oleh lho lek sampean duwe bisnis, Pak. Bu, monggo. Kangge pemasaran bisnis jenengan dijual, marning bisa menurunkan darah tinggi. Monggo. Tapi lek arep niat pamer butuh pengakuan orang sudah berhenti, terutama urusan ibadah. Mungkin tahun ini wong Joho enek sing arep tindak kaji wis gak usah. Gak usah. Kula kok pamer mboten kula niki nembe umrah niki bojo kula tamu ora usah habis status gak usah. Kowe habis status kowe mek pamer butuh diakoni kowe iki sak kene Mekah. Allah gak ngakoni. Lek wis Allah gak ngakoni, masyaallah percuma ibadah wae dhewe. Enek kodhok mlayu nang segara. Nyedot banyu segara. Balik kepethuk iblis. Ditakoni, "Kon ndidok kok segara?" Nyapa? Nyedot banyu segara. Mbok ge apa, Dok? Tak ge mateni geni sing ngobong Nabi Ibrahim kok. Lah geni sing mateni Nabi Ibrahim iki gedine sak desa Jawa. Lah kok kodhoke mlayu ning segara nyedot tidak ge mateni geni sing ngobong Nabi Ibrahim. Iblis langsung muni, "Kowe iki kodhok goblok kowe. Apa iso banyumu sakmono ki mateni geni sing ngobong Nabi Ibrahim?" Subhanallah, kodhok lah kok jawab, "Iblis, aku ora butuh banyu ki iso mateni geni sing ngobong Nabi Ibrahim, ora aku ora butuh. Iblis, butuhku mek sitok ben aku diakoni Allah, lek aku berpihak kepada Nabi Ibrahim. Lek aku berpihak kepada kebenaran, lek aku berpihak kepada Allah." Kodhok niku gak iso, Pak, tapi mek butuh diakoni Allah. Ngapunten, lek ning Jawa enek bocah mabuk-mabukan, Pak. Lek sampean saged menging sampean penging. Tapi lek jenengan gak iso menging, minimal ati jenengan muni aku gak setuju karo bocah-bocah mabuk-mabukan. Lah napa gak setuju? Mergo kuwi dipenging Allah, kuwi dilarang Allah, kuwi maksiat. Lek sampean atine muni ngono berarti sampean mbolo Allah. Aku ngene iki ben diakoni Allah, lek aku iki gak berpihak karo cah mabukan. Aku berpihak pada kebenaran. Aja ngene malah nek cah mabuk-mabukane malah muni ngene, ya pancen teko jamane kok. Cah saiki mabuk ya bene jamane. Oh, kuwi berarti sampean gak berpihak nang Allah. Jadi jenengan ki minimal hati panjenengan ki ingkar. Ngapunten, kula niki roh Pak sapa sing di POM sak Kabupaten Blitar. Ada satu pemilik POM di Kabupaten Blitar, itu tiap bulan sedekah nang yatim piatu. Itu 500 miliar, Pak. Masya Allah. Sejak itu kula ki lek tuku pertama utawa solar utawa Pertamina dek tak usahane ning pome wong kuwi. Lah nyapa? Kula mek butuh diakoni Allah. Lek Lukman ki yo peduli karo yatim piatu. Mergo ngoleh nek batine, gek batine dikekne yatim piatu, kula termasuk andil dalam kebaikan, Pak. Tapi lek sampean milih POM, gek sing di POM tukang nyogok pejabat akhir dicekel KPK, berarti sampean melu urun Pak nyogok pejabat sampean. Lho niki sederhana, Pak. Tapi kita butuh diakoni Allah. Wis. Jenengan niki diperintah karo Kanjeng Nabi kon apik karo tangga. Malaikat Jibril bolak-balik pesen, "Jeng Nabi, sing apik karo tangga, sing apik karo tangga." Sampai Kanjeng Nabi iki apa kira-kira tangga ki arep nampa wasiat, apa nampa warisan. Awake dhewe iki diperintah kon apik karo tangga. Gak usah tersinggung. Sampeyan iki lek ning Jawa, tanggane duwe toko, aja tuku ado-ado. Tuku anggene tangga jenengan ben jenengan diakoni Allah lek jenengan iki apik karo lho. Nyapa ta awakmu kok senengane tuku ngene maret-maret ki lho. Nyapa kok senengamu tuku ngene maret-maret ki lho. Padahal tangga ki segala-galanya yu lek sampean mantu sing rewang ya tangga, sing becek ya lek lara sing ngendangi dhisik ya tangga, lek mati sing ngedusi tangga, sing ngapani tangga, sing nyolati tangga, sing mikul sing mendem. Nyapa to kok tuku malah gini Maret, April, Mei, Juni. Lah apa sing ndi Indomaret ke awakmu mantu becek. Mboten ta? Tuku gini tanggamu ben diakoni Allah lek sampeyan apik karo tangga. Lho lek dene kacek 1000 karo ning pule ya bene to wong 1000 ya dipek. Di anake tangga ya ning pondok, dene enek 1000 ki mau batine dige mondokne anake, sampean ora yo melu urun mondokne anake tangga to.
Apa meneh sing duwe toko duwe anak yatim, tuku ning kono, engko lek nek badine dikekne anak yatim. Wis leren, mulai saiki tuku ngene tanggane. Wih, sing di toko batin terus. Kula niki lek jek enek tangga kula duwe, gak usah ado-ado. Tuku ngene tanggane. Tuku ngene tanggane. Diomongi mek mendeli. Ben awake dhewe diarani apik karo lho luwih mendhuwur neh Pak, ngapunten. Lek jenengan wong Islam cek duwe barang dagangan, tuku ngene wong Islam ae lah. Ben awake dhewe diakoni apik karo wong mergo al muslimu akhul muslim. Wong Islam ki dulure awake dhewe, Pak. Ya lek kecuali wong Islam wis ora duwe ora bakul mobil, ya tuku wae to gene wong non muslim. Tapi lek cek wong Islam sing enek tuku wae ben diakoni awake dhewe iki baik sesama muslim. Nah apa ora iki? Wis, wah urip iki butuh diakoni Allah. Ora butuh diakoni wong. Bene apa kata orang sing penting Allah ngakoni awake dhewe apik. Bene diarani ahli ibadah, sing penting Allah ngarani sregep. Pun. Lek pengen ati apik siji lek nek apa-apa aja dilebokne. Nomor 2 aja arep-arep ning manusa tapi arep-arepan nang Gusti. Nomor 3 aja butuh pengakuan orang, urip sing penting diakoni Gusti. Anjing menggonggong kafilah tetap wis lek butuh diakoni wong kesel. Sing paling terakhir ngomong nih halal bihalal. Itu berarti awake dhewe ngomongne meminta maaf. Wong njaluk ngapura niku lek saged diaturne kesalahane. Aja mek yo luputku ngapuranen padha-padha. Kuwi kurang komplit. Salahmu ki omongno. Yo luputku ngapuranen padha-padha. Ngene lho yo, aku pas rewanggenmu ke ngentit iwak 3 kilo. Ya Allah, layakno iwake ra cukup. Lah ya sepurane ya wis aja dibaleni ya. Padha-padha tak ngapura. Ngono lho yu. Tapi lek sampean omong ning wonge dadi nesu, malah timbul masalah baru, gak usah. Cukup, Bro, luputku ngapuranen. Padha-padha selesai. Lek kok omongne nesu kok, Bro, luputku ngapuranen. Padha-padha. Ngene lho, Bro, bojomu kan tau ilang 3 dina. Kae tak inep ning Trenggalek kae. Cangkemmu malah jotosan to. Bahkan nek dawuh dinti nek wong loro salaman, maka dosa keduanya dimaafkan sebelum tangan mereka dilepas. Artinya orang meminta maaf itu sebetulnya berjabatan tangan sudah selesai. Tapi sing apik pangga diatur nih. Lah wong halal bihalal to badan, kuwi sing apik mara apa diparani yo? Sing apik mara. Mergo lek mara dia memulai kebaikan. Luwih akeh ganjarane. Lek mara dia duwe kangelan. Mula sing apik, sing enom iki lek lebaran lawange ditutup. Mara ngene sing sepuh. Sik enom buka lawang nampa tamu, mara ngene sing sepuh. Ganjarane luwih akeh. Nomor 2 sampeyan lek gelem mara, untung secara ekonomi mergo jajanmu utuh. Jajanmu kok jek akeh, omahku tutup terus. Bodo besar lho ijik. Apa meneh sampean duwe anak cilik-cilik 3 Pak. Sedina cah sitok 200, cah 3 oleh 6. Ayo ditung oleh pira iki mau anu Bu, kula 200 kuwi, 200 kuwi, 200. Berarti 600 Bu. Kene sing 300 ibuke lho. Kok penak men Bu biaya administrasi. Bensin. Lah wong sing diparani tak peseni sampeyan iki lek hormat tamu ya sing apik. Siji, Bu, diling-iling. Nek hormat tamu ora usah gawe jajan angel-angel. Apa enek jajan angel-angel enek napa niku kacang sembunyi. Kuwi marakne tamu ning goleki. Jajanmu apa yu kacang sembunyi? Sembunyi ning ndi aku goleki ya urung temu. Nomor 2, lek milih toples napa lodong mriki? Lek ngarani ada jajan apa mriki? Toples, lek milih toples yu diling-iling. Milih sing cangkeme amba.
Aja cangkeme ciut dadi lek njukuk ngincup ngene ketok lek pelit. Ya lek ra tamumu tangane gedhe dilebokne diangkat katut sak lodonge. Nomor 3 milih lodong utawa toples sing padhang, jajane didelok kon njaba ketok. Kowe engko lek gawe tupperware kuwi regane larang tapi jajane disawang kon njaba ra ketok. Engko lek tamumu cah cilik, atimu gampang kecewa. Lah piye cah cilik buka, tutup, buka, tutup, buka, tutup. Le dimakmu jadi buka itu, ndak ngetok. Nek wis jajani sawang kok ketok kan penak njukuk langsung buka langsung dipundhut. Sing terakhir, sing nomor 4, aja nyuguhne jajan munafik. Jajan munafik ya apa njaba karo jero ndak cocok, adahe kongguan isine rengginang. Enek ning kene ngono kuwi. Kuwi ngapusi, kuwi lek dilaporne polisi kena pasal penipuan. Lek adahe kongguan isine ya kong. Lek adahe wafer isine ya anak kula ki tau adahe iki wafer gilu ap lebah kula tak mundhut wafer mundhut to. Mosok dibak kok marning to. Lho bah kok marning heeh kletaken le, kletaken aku ngono. Kuwi jenenge jajan munafik. Wong munafik iki njaba karo jero ora padha. Lambene muni ngidul, atine muni. Nah, kuwi jenenge ora padha ki wong munafik. Mula lek nek jajan njaba karo jero ndak cocok, kuwi jenenge jajan munafik. Hei, kalau ibu-ibu ki lho. Lek kongguan isine kongguan. Kongguan kok isine kerupuk telo ki lho. Sing nomor 5, lek nampa tamu lesehan monggo, orang gawe meja kursi. Ning pengumuman aja sampai kejadian kaya ning Blitar, mejane aja dhuwur-dhuwur. Lesehan mejane dhuwur. Tamune arep njukuk jajan ditampani karo sing di omah. Lho kok kesesa to? Wong arep njukuk jajan kok kesesa. Lah mejane kedhuwur lek njukuk kan malah ngene. Akhirnya tampani kok kesesa to. Kere. Dadi lek mejane cendhek kan penak, lek dhuwur ngene. Mbok atur ngono tibakne kuwi jebakan Batman karepe jajane ben utuh. Pendak arep juga lho kok kesesat. Monggo niki krana halal bihalal kula ikrarne Pak Bu sinten mawon sing kagungan kelepatan teng panjenengan, nate ngelokne panjenengan, maido panjenengan, mitnah panjenengan, jenengan ikhlasne nggih. Jenengan halal nggih. Jenengan ngapura nggih. Sapa sing ngapura wong liya, Allah bakal ngapura dosane tiyang niku. Sapa sing gak gelem ngapura, mongko Allah gak bakal ngapura dosane tiyang niku. Dalu menika jenengan gelem ngapura dosane wong liya, mugi-mugi Allah ngapura dosa kula kalih panjenengan. Inilah yang dinamakan minal aidin wal faizin, karena kita sudah saling memaafkan, maka Allah juga memaafkan. Maka kita kembali suci seperti bayi yang baru lahir dan kita termasuk faizin, termasuk orang-orang yang beruntung. Mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah, paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sedaya kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Muga-muga anake awake dhewe saleh-salihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lan sedaya masyarakat Jawa lamun sedo pinaringan husnal khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Niki jane cara ngomongne haflah ngoten ya tepak Pak. Apik jane critane iki. Tapi wis bengi ya. Apik ngomongne haflah timbang sing mau. Lah tapi wis bengi ya. Lha tenan apik iki. Iki ngomongne mening. Lah tapi wis bengi ya. Piye diterusne? Wis bengi ya. Apik nyritakne iki jan apik ngebabne anake pas mening lho tapi wis bengi ya.
Apa ngene ae mumpung Pak Lurah rawuh ngenekne kesepakatan sok ben ngundang neh ngene ya. Muwening. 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 Pun kula donganane kersane mangke mboten biasa lek ganti sing donga niku terus morat mari. Yu aja mulih sik didongani. Pokari suwer iki ditutup ben ora kutah. Mula pengajian iki kudu ditutup karo donga ben ora Mula aja pisan-pisan pengajian nek durung didongani kondur, aja ben mancep ning utek dadi ilmu sing barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subulal salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawaqi samawati rabbina batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah khususan khassah dzurriyyahipun sedaya yang hadir wonten majelis pengaosan menika ya Allah khususan khassah dzurriyyahipun sedaya warga Joho ya Allah wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnatil dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon usun khosah Pak Lurah, kanca-kanca panitia banser sedaya kemawon menawi wonten atur kirang saya agung pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.